Inggih punika pusaka dudu mung wesi ananging nyawa kang kependhem. Awujud kawas arta ananging isine luwih saka bandha donya. Pusaka iku panjeroning budaya, panyanding rasa, panyawijining karsa lan suksma. Yen wis murup sapa kang gadah bakal bisa nyuwake kawibawan, bisa ngoyak kamulyan tanpa nglakoni kadurjanan. Warangkane ladrang Surakarta hadining rat kayu trembalu, dihias pendhok topeng bahan kuningan. Yo, warangka iki dudu mung nganglang awak, ananging nyawiji karo isi. Ladrang Surakarta lambang karapian, tata krama lan kealusan gaya Mataram Surakarta. Bentuke gagah nanging rinengga, andhap asor nanging nyengsemake, dhuwure angkuh, panggonane alus kaya meneng ananging awas. Kayu trembalu, kayu langka kang mung digoleki para panilih. Warnane coklat kemerahan, urat kayune kaya aliran geteh kang nyalur saka tanah kasucen. Kayu iku dipercaya nduweni getih alam, bisa nglindhungi saka niat ala lan nyawiji karo gegaman kang ngemu suksma. Pendhoke topeng bahan kuningan. Pendhok topeng iku pancen ora saben keris nganggo, ananging yen ana maknane abot. Topeng iku lambang samaran, pralambang yen sejati kang sejati ora gampang ketingal. Kuningan minangka bahan nglambangake sumunar tanpa madangi, kuat tanpa ngancam, lan ngemut energi spiritual kang nyerep aura lingkungane. Dapure Singa Barong. Singa Barong iku dapur kang ngemu kekuatan Raja Rimba. Lambang kapribaden kang gagah, wani lan wasis. Wujude dhuwur, gegeden jebul ora sembarangan. Ing babat Singa Barong iku dudu mung macan, ananging manungsa kang nyawiji karo kekuatan alam. Manunggaling jagat alit lan jagat gedhe. Nalika keris iki katon, kaya ana auman ing jero ati. Sapa sing nyekel kudu duwe watak kaya singa. Ora mung kuat, ananging adil. Ora mung wani, ananging wicaksana. Pamore segara muncar. Pamor iki kaya ombak kang mbledhos saka samudra rasa. Goresan pamore kaya banyu kang muni, gumuruh nyembur saka jero batin kang resik. Pamor iki rejeki, pamor pangayoman. Tetes banyu nyuceni rasa, gelombange ndadekake sapa wae sing nyekel dadi pinunjul ing paseduluran, pinaringan kasih lan dijaga saka godha gaib. Pamor iki mung bisa metu yen empu wis ngonceki rasa, nyelem ing samudra batin. Ateges pamor iki ora mung digarap, ananging diudari, dikandani, disuwuki donga. Tangguhe Yasan Enggal. Yasan Enggal iku nuduhake pusaka anyar, ananging roh tuane isine gumrenggeng. Senajan anyar, ananging digarap adhedhasar pakem kuno, ngugemi tatanan empu sepuh. Iki keris kang nyawiji antara jaman biyen lan jaman saiki. Kukuh kaya watu lawas, cetha kaya banyu anyar. Wesi anyar, teknik anyar, ananging rasa lan tujuane isih njunjung kaweruh leluhur. Mula wis cetha, bilih pusaka punika dudu mung wesi kang digodhog, ananging panguripan kang kebentuk saka niat kang suci, rasa kang lebur lan kaweruh kang nyawiji. Singa Barong dudu gegambar kegarangan, ananging pralambang yen kekuatan sejati iku ngreksa, ora ngreksa dosa. Segara muncar, pamor kang ora mung lukisan, nanging gelombang rasa saka sang empu ngetokake aura kang mung bisa dipaos karo ati kang meneng.
tangguh hiasan enggal senadyan anyar, ananging rasa lawas isih ngrembes ing sajroning waja. Iki pusaka titisan jaman, jembatan antarane leluhur lan anak jaman saiki. Pusaka iki ora mung kanggo digawa, ananging kanggo dipahami. Ora mung kanggo dikoleksi, ananging kanggo nyawiji. Sapa sing bisa nyawiji bakal diwuruki. Sapa sing mung nyekel bakal ditinggal nyepi. Nuwun, matur suwun.